Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna wa ahlana hatta baytikal haram wal umrah bima ziyarati rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi yusri wa ma'unatin wa afiyatil abdan wa tarzuquna biya khusnal khitam wa tulul maram adada khalqika wa rida'a nafsika zinata arshika midada kalimatika birahmatika ya arhamar rahimin amma ba'du dumateng para alim para kiai ingkang kawula hormati ingkang kita takdimi ingkang kita cadhung berkah pandonganipun ingkang kita dherekaken napa ingkang dados maido hasanaipun dumateng para bapak para ibu para sedherek sedaya para jamaah ingkang dherekaken hormat pelepasan ibadah umroh ibu jumi'ah ingkang kawula hormati ingkang kawula cadhung berkah pandonganipun alhamdulillah wa syukurillah wonten enjang punika kita sedaya saged dherekaken hormat dumateng sedherek kita ingkang badhe melaksanakan umroh muga-muga sedaya ingkang rawuh menika mangkih saged ibadah umroh amin Allahumma amin. Ibu jumi'ah wonten saat menika dipun panggil dening Allah Subhanahu wa taala dados tamunipun Allah Subhanahu wa taala. Sing wujudipun tamunipun Allah nggih tamunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saged kepanggi dumateng Allah Subhanahu wa taala sing wujude saged ningali Ka'bah secara langsung. Nadrul Ka'bati mufiratun lidzunubi wa nuzulus sakinati wal ma'rifati. Ningali Ka'bah yudrudusan mripate ndrodos dratus mili saking nikmate ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten Ka'bah. Ningali Ka'bah padha karo inggih punika saged maripat atine ma'rifat atine dumateng Allah Subhanahu wa taala. Atine dipunparingi tenang dening Allah Subhanahu wa taala. Mergo merasa gimbal dosa gindong dosa nalika gesang wonten alam dunya sehingga nalika ningali Ka'bah awak gemeter mripate dinangis dumdrotos saking nikmate ningali Ka'bah padha karo nisfu ma'rifatillah padha karo separo meningali dhatipun Allah Subhanahu wa taala. Mila menika kita dongaaken muga-muga ibu jumi'ah awalan wa akhiran dahaban wa iyaban mulai budal ngantos inggih punika mangke sakunduripun dipun paring selamat amin Allahumma amin dipun paringi hidayah dening Gusti Allah dipun paringi pitulung dening Gusti Allah dipun paringi sehat dening Allah Subhanahu wa taala saged ibadah sak sae-saenipun nyempurnakaken ibadah rukun wajib sak sunah-sunahipun amin Allahumma amin. Ampun supe bujumi ah mangke garwanipun dipun umrohaken nggih gambrahipun dipun umroh akan ya malayati mul wajib ilabi fa wajib jenengan saged umroh garwane wajib dipun umroh ake Pak Sadimin muga-muga jenengan saged umrohaken mangkih temrika mangkih muga-muga jenengan paringi kado ganjaran sing kuwagen ganjarane Mbah Sadimin manggen wonten alam barza alam kubur dipun paringi magfirah dening Allah Subhanahu wa taala dikirimi ganjaran sing banget agenge sehingga termasuk min ahli jannah amin Allahumma amin.
Lah terus ngeten Pak. Iki lah citane mamitke. Mamitke setunggal nggih nyuwun pamit dumateng para sedulur, para famili sedaya. Nggih, nek wonten luputipun Ibu Jumiah seserawung dumateng panjenengan, langkung-langkung dumateng putra-putra, putra mantu sedaya tetanggi sedulur sedaya. Menawi Ibu Jumiah wonten lepatipun nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun ngoten Bapak Ibu nggih. Kersa nggih. Ingkang kaping kalih nyadhong barokah padonga dumateng para bapak para ibu sedaya para sedulur kawula Ibu Jumiah badhe budhalan niat ibadah umroh muga-muga sedaya dipun paring gampil dening Gusti Allah awal akhir dipun paring selamat dening Allah Subhanahu wa taala dadi dados umroh mabrurah umroh maqbulah umroh ingkang dipun tampi dening Gusti Allah. Lah umroh maqbulah niku pripun? Umroh maqbulah niku ya sing nglampahi rukune, nglampahi wajibe, sak sunat-sunate walayar tadi bu maksiatan indal umrohi. Mboten nglampahi maksiat nalika umroh. Mboten usah ngrasani, mboten usah napa ngomong sing Allah pokoke niate temreka ibadah dumateng Gusti Allah nyadong ridhaipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun suwun inggih punika Ilahi anta maksudi. Ya Allah jenengan ingkang kawula seja ya Allah kula rawuh wonten mriki. Waridho kamatlubi lan jenengan ingkang kawula suwun kang kula purih ya Allah. Atini mahabbataka wa ma'rifataka. Kula nyuwun dumateng panjenengan saged mahabbah dumateng panjenengan, cinta dumateng panjenengan, lan saged ma'rifat dumateng panjenengan. Amin Allahumma. Amin. Hadis pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeten Pak. Tiga kelebihan yang diberikan Allah ibadah umroh. Wal mu'tamiruna al-mu'tamiruna duyufullahi in sa'alu u'tu wa in da'au ujibu wa in anfaku ukhlifa alaihim. Jadi tiang-tiang ingkang umroh niku dados tamunipun Allah Subhanahu wa taala kados dene haji. Mang haji niku nek umroh niku kan hajul musaghar. Hadi haji sing cilik. Hadi sing haji sing diarani cilik namine umroh. Nek tiang-tiang ingkang umroh nek nyuwun dipun paringi sebab dipun sembadani dening Allah Subhanahu wa taala. Nek tiang umroh nek nalika nyuwun dumateng Allah dipun paringi dipun sembadani dening Allah Subhanahu wa taala. Sebab mereka niku makom-makom mustajab. Mulanya hadis, wonten sebuah hadis khairul bud'ah hiya Ka'bah wa qabru nabi wa qabru nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak dunya iki bumi sing semono luase, sing paling sae bumi sing paling sae ku namung kalih. Inggih punika sing namine bumi namine Ka'bah. Ingkang kaping kalih inggih punika bumi ning namine makome Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula sik nganti digawe rukun Islam ibadah haji lho. Ibadah haji mboten wonten Indonesia mboten. Mboten Malaysia mboten ten Mekah. Mekah wonten Madinah Munawwarah. Termasuk bumi ingkang paling sae, paling afdol, paling utama, bumi ingkang dipunturunaken saking Allah Subhanahu wa taala saking swarga. Inggih punika kalih, inggih punika bumi namine Ka'bah ingkang kaping kalih makamipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiyang ingkang umroh padha karo dungane dipun sembadani dening Gusti Allah. Tiyang ingkang umroh nalika njaluk dipun sembadani dening Allah Subhanahu wa taala dipun paringi dening Gusti Allah. Lan tiyang ingkang umroh napa ingkang dipun infakake belanjaake biaya-biaya kanggo ibadah umroh bakal dipun gantos dening Allah Subhanahu wa taala.
ala mulane ampun subih jumiah mangke sedaya nggih sedaya ingkang rawuh jenengan dongaaken assalamualaikum ya rasulullah wa man ausani bisolati wassalami salam dumateng kanjeng nabi badumateng panjenengan he kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi salam dumateng tiang-tiang ingkang pesen dumateng kawula salam lan sholawat lan salam dumateng panjenengan nah ngoten Pak. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habibullah, wassalamu ala man awsani bisolati wassalamin asdiqai. Ugi salam dumateng panjenengan he Rasulullah saking sederek-sederek kawula ingkang dungkirim salam ingkang dung titik selawat dan salam dumateng panjenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man jarani inda mamati faka'anna manzaroni inda hayati pada karo bujumu ya iku kepanggil langsung dumateng panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa wong sing ziarah dalam keadaan aku dalam keadaan wis wafat panjenengan Nabi aku kanjeng Nabi wis wafat pada karo dirimu ketemu aku ziarah karo aku dalam keadaan aku dalam keadaan masih hidup muga-muga tindakipun ibu Jumat dipun paring tindak ingkang barokah amin Allahumma amin muga-muga anginipun umrah dipun paringi sehat zahir batin semangat anginipun ngibadah amin Allahumma amin. Dipun paringi pitulung dening Gusti Allah dipun paringi hidayah dening Gusti Allah mboten kesasar dipun paringi inggih punika selamat dening Allah Subhanahu wa taala saged ngibadah sae-saenipun amin Allahumma amin. Dumateng para bapak para sedherek para ibu-ibu ingkang Allah hormati mekaten agengipun ibadah umroh ingkang ibadah umroh inggih punika al umrohu ila al umroh di kafaratul dzunubi umroh siji karo umroh liyane padha karo nglebur dosa dosane badhe wangsul badhe ibadah umroh wangsul kisah ngemplik sedaya dosa dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala pokoke ten mriku intine njaluk ridhone Gusti Allah njaluk pitulungipun Allah pitulung dunya pitulung akhirat selamat dunya selamat akhirat dongaaken dumateng panjenengan biaba ibu jumiah dongaaken dumateng sedaya putra sedaya mantu dongaaken dumateng sedaya kaum sedherek-sedherek sedaya muga-muga dipun paring dunga akan jenang dunga akan dipun paringi barokah selamat dipun paringi husnul khatimah amin Allahumma amin nalika ziarah ten makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jitu ilaika ya Rasulullah khubban wa syaukan laka ya Rasul aku datang kepadamu ya Rasul untuk aku cinta kepadamu dan rindu kepadamu ya Rasul rindu kepada Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saling ngoten Bu Jumi Ahmad dalam terus-terusan terus-terusan ingin kembali dumateng kanjeng Nabi saat jarah termak Ahmad Dinah maudatan jarah termak Dinah maudatul munawarah saat ingin penikon yang ngali Ka'bah tawaf wonten Ka'bah amin Allahumma amin muga-muga tawafipun sainipun sofa marwah anginipun nyukur rambut anginipun bidalipun sakwang sulipun sedaya dados safar ingkang barokah umroh ingkang barokah sedaya ingkang dipun belanjaaken kali ibadah umroh muga-muga dipun paringkan pasti Allah subhanallah ta'ala Allah ma'jur lana inda ibadati umratina khairan minha berilah kami ya Allah gantos ketika ibadah kami ya Allah ibadah umrah lebih baik gantos ingkang langkung saya amin Allahumma amin mila menika monggo kita barokai kanthi barokah doa muga-muga ibu jumah awal seakhiripun ingin boleh tadi memparing lancar dari Gusti Allah bijang termasuk husnul khotimah amin Allahumma amin al hujjaj wal mu'ta wal umaru min ahlil jannah tiang-tiang ingat haji dan tiang-tiang yang umroh termasuk digolongkan tiang-tiang ingat ahli swarga moga-moga bijan ibu jumaah dipun paringi husnul khotimah dipun paringi gesang ingat thayyibah dipun paringi bondo ingat barokah putra-putra ingat barokah usaha-usaha dipun ingat barokah lan kita sedaya ingat rawuh ingat derek hormat moga-moga kita katutan barokah barokah ipun dumanipun tamunipun Allah
Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Maka kita barokai kati barokah lahal fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي المؤمنين آمين. كافي كالي إيكي بونيكا سدويا بوترا سدويا مانتو سدويا بوتو سلامة ديبون تنقل ديبون باني سلامة ديبون غسل الله لأن مغمو الله سبحانه وتعالى مرنحكم إنام بالي سعي كالي barokah. Amin Allahumma amin. Rumah berdumatan hajat kita sedaya kali khurma umrah niko muka-muka bin pari barulah fiti wa dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minin amin. Monggo kita doa syafaat sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa ma yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa ma yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود خلقهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر.
الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سلمها وسلم ما معها وبارك لها وبارك ما معها واغفرها واغفر ما معها. اللهم سلمها وسلم ما معها وبارك لها وبارك ما معها واغفرها واغفر معها. اللهم سلمها وسلم ما معها وبارك لها وبارك ما معها واغفرها واغفر معها. اللهم اجعلها من أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلها حب النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلها تحت شفاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. واجعلها أمرة مقبولة مرضية مباركة في الدين والدنيا والآخرة. إنك على كل شيء قدير. وبشفاعة رسولك الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. إنك على كل شيء قدير. لها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdallahimin hamdan syakirin hamdan syakirin hamdan ni'mah wa yukafiru mayidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambahui lijalali wajikal karim wa sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jamil awali wal afad wa ta'ul bila nabi wa jalan al-ham syaitan al-tuhlih nabi wa misal Allah ya Allah.